Jaman-jaman buntutan esok-esok rame-rame luru ramalan jaman kepungkur ono jaman-jaman buntutan esok-esok rame-rame luru ramalan gambar kucing dikira gambar apa? Bengi diputer batu wong edan. Bengi diputer batu wong edan.
Mas Triyono. Nemu Nemu kowe pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan iso nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusap iloku sing brebes milih pepujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusap iloku sing brebes milih pepujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah